kita Indonesia merdeka, Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Telah bebas negeri kita, Indonesia merdeka, Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Sorak bergembira, bergembira semua. Untuk bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Pak Son, Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Loh. Semane bakule gawe bingung hatiku, lirikane tuadu jalari priang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye, sadar lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa. Yang bentenan wetang rondene kotor remah manis-manis belayane santel ngopotro Semane bakule gawe bingung hatiku, lirikane duadu jalari priang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye, ora piye-piye senter lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa. Atur sugeng dumateng kang samya dateng, ngabresani badan kula wujud cemeng molong-molong. Ampun ngantos samya jingklang mangke mundhak masengerep. atur kula dumateng para pamirsa kagem kalih kagem putri sepo muda sedaya yen ana lebat kawula nyuwun kenging
bulan dandan tereng saged totolan uta negara sanyata saged temung lunga sapa mengapa sebangu jiwa Bilanipun sedaya kasami amrisa ampun mata sami Allah bengkaulah acan rupa Allah nanging tasih rupa kula apateni nanging tasih golongane santri sayati sama sami amresani keseni ana warna-warni bilanipun sedaya kasami amrisa mata sami Allah bengkaulah rupa Allah nanging tasih rupa kula apateni nanging tasih golongane santri sayati sama sami amresani keseni ana warna-warni sampun cekal kang tetes satu kula iki sama saged nolong kairo sedaya sinapi mresa kawula kang rupane boten tata. Surabaya mas dalane Solo ra percaya dibukake sirah mumet rasane kebyar salah sebab tak usah dibayar Pancanyata mas iki senine seni cakra budaya iki jenenge Papan Reja dusun randang panggonane pimpinane Bapak Gantong jenenge Pada bulan Roja, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat
Islam memperingati karena waktu itu jatuh merot Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam pemuda dan pemudi. Jika kita hormat akan dapat kodok besi, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sapa wong urip kang ora gelem meringati maring sunah ira Nabi Muhammad yang suci. Besok yang wis mati dicamplungke ana geni kang aran neraka selawat ora bali. Mila ingkang alon aja nganti do kesusu muda ora becik sarta maneh dikeguyu. Kados sampun cekap akan dados awuh kula badhe ngantos setane urip ing donya. Janur gunung gede malam minggu kok ngelamun. Biasane sore-sore wis diapeli. Mangan timun jadi campur roti. Campur roti. Lamun luwe becek ngelibur hati. Malam minggu ayo mlaku melu aku ning simpang 5 rame karo kancane endah ing kutha Semarang wayah sore. Ayo ro dipikir hati tadi kau sekolah sate karena simpang 5. Ayo mati was mangga kepacun ditinggal
kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca ireng-ireng kawula ingkang mituruti agama. Ayo prasaja Islam satya bebarengan hormatono marang neroke junjungan Nabi kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta aksaran fatayat padha ngiyatno anggone menghormat marang Nabi Muhammad. Lamun wong urip beragam menghormati sesuai nono akhirat bakal kaparing siksa lan lanat geni neraka kang bulat. Lamun akan padha gelem menghormati marang neraca Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati dikanjar swarga kang edi. Raga kang kajirat tresno tinali taliik jiwa kegandrong parasmu ya ora gampang nampa lakon iki. Aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni napa kasunyatane tresno kowe sumarang wong liya. Ngapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk kantiku. Saning kembang maka ana ing ati nanging tutu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ora bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa ngilake aku sumanding wong liya. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni napa kasunyatane tresno lapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu. Tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku. Ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa.
kembang mekarana ati nanging kudu aku sing duweni. Lan nggih sameneika pepitasan Bapak ingkang setunggal saya kadang-kadang seni tumpayan seni cakra budaya.